lagi di channel Vina Suromonyo. Hu ya. Kali ini guys aku bakalan mau berangkat Sekolah ki monyo ape vaksin. Sik. Kalau Mak jebuk Mak Lampung. Ki monyo ape berangkat vaksin Mak. Doakan mudah-mudahan tidak popo ya Mak. Ya. Sehat selalu. Ora popo wis bersarapan kok. Engko bar ki terusan nganu ngombe susu ngomong anakno. Tak tukono susu beruang guys. Piye? nganu burung. Apa? Ngono kuwi jenenge susu burung nganu ora ning jitu. Enggak, wes ayo kita berangkat nang sekolahan soalnya dikongkon nganuni dikon nunggu guys ya. Enggak kita nek vaksin aku nangis. Mbak Nur Fadila lho kasih wis tak ngocet. Apik Mbak, seneng aku. Ndek bengi wis tak nggo dodol iki didoleh. Salim sik mbek mboke. Yuk berangkat yuk. Retek Mak kok ora ketok klu. Salim aku duduk. Wis yo, cus. Oh wis tekan sekolah. Oh ya Bro, aku berhenti sih. Oh. Anu best friend, bestie ya, Mbak Yani. Ramai sekali yo guys. Gak ketok we. Nang isor. Ini loh guys yo, sekolahnya sangat ramai Pak Kokok. Duh, kantinnya agak buka Mbak. Prai guys, kantine guys, mergo vaksin tok. Darene nyo. Kenapa tidak menengahi sayang? Ini lho nyo. Mbak iki lagi vaksin pertama ya. Padha pino ya? Iya. Engko bobi ayo. Engko vaksin pertama sih apa kedua gak roh aku guys yo. Ngenteni yo suwi ku ada. Pertama kali. Yang pertama sih yo. Rene Mbak, juga Mbak. Yang pertama sing dinane Bung. Ih, anakku. Iki urung pertama kabeh. Wow, Urung kabeh. ya kan marai loro denane alung gak Berarti anu. Serena yo yo. Oh, iya berarti akeh sing Berarti yang pertama sih menawa. menawa yo. Menawa. Jelas kan dong. Nek gak oga. Nek gak pertama dundur. Iki kan dalane dosis kedua lah nek pertama Wis guys ki aku tak njupuk kakak sik soalnya lali ora gawa apa toko BKK. Oh, wis. jam piro oleh Guys yo. Mengisi formulir dulu sing sekolah mboke. Jere buke, sapa ki duwe sapa lali aku? Heh? Tata. Duwe Tata sing sekolah mboke. Ayo. Berarti ki nganu, ngene Vino. Yang iki ngene Vino. Iki orang tua. Iki kuwe iki wong tua, orang tua. Mari dari. Iki wong dari sapa? Lah ya berarti iki ngene Vino Nggih, Bu. Yang atas iki Vino apa? Kuwe. Orang tua. Orang tua. Masa sing bertanda tangan Vino? Saya yang bertanda tangan di bawah ini untuk orang tua. Lah bawa yang ini, enggak usah. Oh, anak. Oke, maklum guys yo ora Jawa aku. Bel. Apa sadung. Oke, kesana di mau apa? tahun. Iya, gue. Yo niki guys loro apene ra bayani. Umur itu udah enak. Ini gak bisa. Ini sekolahanku kan. Ini ya karo sekolahanku le. Masa. Iya. Alah. Kalau perang dunia yo. Wis delok ki wo alah sekolah pisan kok ndredeg mah delok ki. Tapi gak nyandak pulpen jare pemirsa delok. Nang omah nyandak pulpen terus nok klo anake pinter. Ora nyandak pulpen suwe ngeder. Nek nyandak HP gak ndredeg Lancar. ngewel.
Malah nyandak apa ya wis suwe lah. Tul. Kayak monyo ning kono guys lho yo. Halo guys. Emak-emak lagi pada sekolah. Guys. Kita mau Ki Belpa, Belpo. Nggak boleh gitu dong, Bos. Bilal. Gue Bilal kata dia. Nggak ngomongnya. Duh. Apa? Ben. Kowe kene lho ndek sini ora ka. Gak beklek lah. Ijek menunggu antrian. Kretek ora? Alah rasa wedi ra masuk cah ki. Ayo. Antri dulu. Afrizal lho, Afrizal nomor 1 yo. Yo, Afrizal nomor 1 piye ki kok? Maskernya dipakai loh, Dek. Iya. Berarti kan aku nanti lagi. Nanti kalau wong endi enak yo. Iki lho ngarepem. Nyadek kertasnya paringno. Keri piye ki cah cilik ki delok ki? Mbak Dira ki lho Reza piye, Mbak? Wes. Dek, kowe aja delok Vino sanae lho, gak usah delok kancane nangis. Mbak Dira. Orang murong kok. Ya Allah Bang Ayu delok hidupe anyar biaya ini kan segono kowe. Iki kene lho. Ora apa-apa, Bro. Monyo gede, guys. Kowe jere sapa sesuk prei? Bel, kowe jere sapa? Ini monyo guys. Masih di Calep. Ini yang berapa deh? Baru pertama? Baru pertama nggih. Kemarin pas sakit ngepasi sakit. Sakit apa kemarin? Panas. Oh, panas aja. Nggih. Benar rasanya? Ini ada penyakit jantung nggak? Enggak ada. Enggak ada. Yo, aja menengah nyong. Iki sih monyet disuntik lho. Sudah selesai. Oh, gak sakit Gak sakit Bro. Oh, alah ngono wedi. Takut Ibu. Iki guys yo monyo, Sik to. Gak lara? Lho yo. Biasa terus. Lah iya lah, nek wedi lah. Gak lara lah? Oh, gak lara kene. Kowe lara ora? Rene pret ta rene. Enak yo. Langsung ke 1, Ji. Kowe lara ora, Mak? Gak lara yo. Terus kayak gini. Wes, Mbak. Ini tisu basah. Ya ngawar iki delok pada pecingisan berarti vaksin. Ya ini lho. Laura dikei tekonoan kayak Kertas oh. Oh, kertas yo besok wae nek wis berapa hari ngono kuwi kok lagi dikei kertas. Senange sapa? Ya, Erlita. Erlita pasang bajue. Erlita yo yo nangis. Oh, Erlita nangis. Dek mana yo? Saya nangis. Iya. Mendingan kelas 1 malah nyekeli mobil. Wah. Nangis. Anu guys nek sing wedi yo nah, nek sing wedi iki mending kok guring-guringan ae. Engko nek gak ngono malah anu Loro. Oh gak ngono to? Liya-liyane ku lho malah padha wedi roh. Darani loro. Padahal ngono ku yo gak loro. Dek mangan terus Terima anu le, kayak dicokot semut lodo Kupret. Oh wis kabeh iki dadi kru iki wis kabeh, guys. Kene sing nangis yo. Jasi. Jempol kabeh. Petake Tata, April, karo sapa ya? April yo nangis kok. Iya nangis. Memang pengen nangis nyo. Aku ndek mau ngene no. Guru kok. Waduh. Wedi monyo, guys, tapi ora apa-apa. Iya. Wis bar, Mbak, udah mulai. Gegeri anak sing cilik besok. Kalau wis bingung ngajak mulai. Coba sudah. Coba kowe. Pakai nane aku nek. Mosok. Siapa nangis ora? Gak nangis
kelas loro gak nangis. Cawe itu enek sing nangis. Delok yuk. Ya ndak delok nyomonyo pe delok kanca-kancane sing liyane pe delok April jere April nangis. Iki guys, aku sampai rumah gak loro mak. Alah ote petel aku loe terus ngene kok iki. Apa ngalani kasere? Yo guys yo. Oh gak nangis wong. Mbak Tes sing ngono wedi. Yo guys. Tapi ngene iki aku paling nangis aku gak disutek ngono. Mak kowe ngerti tak ceritani yo. Anak putune Lek Rosmen. Rosmen kula ngerti Rosmen pas apa? Mas Sriani sapa? Rosti. Fotone Rosti golek kloset-kloset nyekeli mobil wedi terus tak ngekno ngene putune. Sing Jawa kula Jawa. Tak arti ya. Terus tak ngene, anu Bu, diken mire-riyen mawon kok ndak tasah kanji malah wedi donan roh kuwi. Disuntik. Bocah disuntik. Urung dadine kok ae guri-gurinan yo yo. Iya. Monyok yo ngene Bu guru cekeli ngene. Karo ngene. Tapi ora masuk. Aku kok paling nangis, Bu. Aku terus tak isin-isin. Iki terus iki. Nek gak percaya ya wis delok ning konten. Ya. Tapi iki terus lah ketoke koyo leloh iki. Ora Ora percaya ya wis. Ya tak delok ning konten ya nangis tak isin-isin. Iya. Nek ora nangis mbok kei dhuwit. Aku mau tau duwiten suwe-suwe ngono kuwi. Tak kei guguk iki nek garing siji. Mah. Pira loro? Ora enek sak kelas monyo enek sing nangis, guys. Cah lanang, nek cah wedok mang Erlita, mbek sapa, Dik? Ambek April. ora perlu ora nangis. Oh gak, Erlita mbek Erlita nek Desember. Lah bocah Jenenge kok apa do anakku lah dadakan. Iya. Wah, jenenge kok. Alah mundak wonge merah mbek Jawa kok. Ya aku nek nangis saru. Wah, delok Batas. saya. Penake jenenge kok kene sembari. Mbak Ipa, ngene ya guys yo. Ora roh jenenge lipas sapa. Enek kolipah ya. Jeneng kuwi Siti Mu'alifah, guys. Nek ora roh jenenge ora masuk. Roe lipas tok, Wong Guys. tanggane limang abad. Wis gede. Nek bayi nah, lho sing hani aku ora roh, Guys. Masa kowe cilikan ku gak ora, Mbak? Terus bayi mah ora roh. Nek ini jenenge Sopake Solikin, anake Soleka. Kan sing ngene wong Hani nek jenenge nek Soleka. Terus jenenge Mbak Hani iki Solekah nih Manur Hani. Apa tak jenenge Nurhana kok padha mek bojone Pak Mantep dalan. Ya ben. Ya ora apa-apa to. Sampo ngerti ya iso dadi Amin. Ngono mergo Nurhana ya. Iki dadine Solekah nih Manur Hani. Pak ndek piye nang Adugato, lanang dadak kuwi ki terunjel dadi tak pake. kebobolan, Guys. Wis Koret-koret. Pake stres ya guys, dadi tak lewat jenenge tak kenal pake. Pake Solikin terus anake Solekah. Wis cocok. Lah anake asline aku mbek Mas Pak Ito inyo. Terus roh muncul Mbak Hani ngono. Koret-koret. Mbak Hani anak tak diundang wong muncul. Wis tak tutup yo. Wis ya kan ini Sing apik Vaksin neng sekolah. Iki kataku sesek mak kok. lah kok untuk kene cangkem nang mbul kerupuk. Jangan lupa subscribe di lonceng dan like, komen, dan subscribe channel di share sebanyak-banyaknya. Di bawah iklan gue skip. Main aku bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah.